Sholli wa salim daiman ala mada. Yuk wa salim da. Mbak Probi jumeneng. Yuk wa ali wa iman hoda wa hada. Sareng-sareng monggo. Biman qadwa hada. Sholli wa salim da iman ala mada. Sholli wa salim da iman ala mada. Man jada wa jada cahayu. Man jada wa jada wajido wajidau. Tegese taman nuntun uripmu. Nuntun uripmu sapa bakal teman bakal tinemu. Sholli wa salim daiman ala mada. Sholli wa salim daiman Piye Nduk? Alhamdulillah, wah sangat luar biasa Om. Dengan maksudnya kolaborasi yang sangat indah. Iki kabeh iki spontanitasan Cahayu. Ngoten nggih. Iya ora ono sing tak ketik ora ono, takon ono Cah. Musiknya niki wau spontanitas. Iya. Mangkakno rada gak bareng. Jangkrik. Mboten tegese niku cak-cek satset ngoten lho Om. Bingung. Pak bingung. Mboten kok bingung tegese awak dhewe nyatu dengan rasa. Iya. Gitu. Kados masyarakat Kendal Rejo lah luar biasa, penikmat wayang, penikmat seni yang sangat luar biasa. Anteng lho Om tegese. Ya nonton wayang, nonton sinden, ambek ngenteni ki kok wayahe apa anteng tertib. Lek nggen kula pun tawuran. Lho. Ngono Cahayu.
nggih. Kok medeni temen? Nggih royokan penyanyine ndang diunggahno sing katokan sak menten ngoten niku. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Luar biasa. Tesih semangat nggih bapak-bapak ibu-ibu, mboten ngantuk? Mboten nggih. Mengke lek jenengan ngantuk rugi. Soale lek ngantuk jenengan kan mboten mirsani ngriki sing rugi kula, mboten sing delok. Nggih, cobi nyuwun pelok barang, Mbak. Pelok barang. Pelok barang. Ngaturne apa Cahayu? Nggih, napa niku pengenalan kula kalian masyarakat Kendal Rejo pastinya. Bapak Hadak nggih. Bapak Hadak. Ingkang pundi piantune kula kok dereng panggih kala wau nggih? Napa sampun istirahat? Miwah Ibu Rulsiana. Nggih, Bu. Ibu sinten? Rulsiana. Rulsiana nggih. Heeh. Piantune grapyak semangat. Grapyak semangat leres. Aku karo ibu iso weneng mesti gampang nambahi. Ibu Irul niku nambahi. Nambahi napa? Nambahi perpeo. Ning ya saka panjenengane Pak Hadak. Nggih, luar biasa. Ibu niku sendika dawuh kali Pak Hadak, Mas Daru sesuk tambah. Apa manut? Manut. Nggih. Sin. Nuwun para sederek-sederek sedaya. Waduh. Cobi sedaya bengok iya kersane mboten ngantuk ya. Ya. Ya, Om ya lho Om. Iya tak ewangi. Ya. Nuwun para sederek-sederek sedaya. Ya. Nepangaken nami kula Prabu Rini saking Surabaya Asli ya, Dek ya? Asli. Yo. Sumangga sesarengan aturapan nuwun telepanyun marang Gusti Kang Maha Suci lumantar kaberkahan niki. Mugi-mugi panjenengan sami pinaringan kawilujengan. Amin. Pinaringan bagas kuarasan. Amin. Pinaringan rejeki ingkang kathah berkah-berkah barokah. Amin Allahumma. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Yo ngene iki lho lek ngamini kabeh dongane wong akeh mesti diijabahi. Diijabahi ya, Nduk ya. Napa melih Pak Hadak menika matur nuwun saderengipun sampun nimbali kula kalian Daru sak rombonge. Rambak, masa bakul bakso rombongan. Sak rombongan jenengan pinaringan rejeki ingkang kathah Pak Hadak kalian Ibu sekeluarga besar napa melih keluarga besar Tulungagung. Tulungagung ana Baleno Cafe. Waduh luar biasa. Kalian Ibu pinaringan sehat sing penting awet momong anak putune. Amin. Ingkang sampun diketok. Sunat. Disunat. Lah disunat napa diketok? Iya ya diketok. Disunat dados putra ingkang soleh. Amin. Diijabahi apa sing dadi gegayuane. Amin Allahumma amin. Luar biasa dalem. Tak kandhane Mbah Yanus sik nenggani. Mbah. Biyen nimbali aku sak rombongan ya ora karo kowe ning sok mben. Sinten? Mbah Yanus sok mben sik duwe koko siji. Kon nimbali malih engko karo sampean omongno lek sampeyan murah ngono ya. Oh nggih Mbah Yanus, ingkang pundi to Om kula kok piantune? Ya ampun ingkang pojok nika. Ah nggih. Mbah Yanus nggih lek ngundang Daru niku sakniki paketan kalih kula lho Mbah. Dagelane ora karo Probor ini ora pantes. Lek nggih lek mengke mboten kalih kula udan deres. Kalau wau sonten nuwun sewu. Sonten wau kan udan to mriki. Berhubung kula dugi langsung terang. Mbah. Nggih. Kok ora balik nggo kanca ya. Pindah saiki ning Tulungagung udane. Nggih Mbah sinten wau? Mbah Yanus. Mbah Yanus nggih. Mengke kula tenggo kabar baiknya napa DP sak menika? DP ning sampean ngono ya. Apa aku sing DP? Kudu sampean njaluk DP kudune. Lek ana mbresete Mbah Yanus kan wis tak wis tak DP kan gitu. Nyuwun DP pinten, Mbah? Kok iso? Endi iku ya kaya Mbah Yanus DP aku DP jenengan kok iso aku dhewe. Lah nggih.
Nggih niki wah sangat luar. Kula wau niku dugi jam 8 saiki. Saka Surabaya jam pira Cahayu? Jam 8. Jam 8. Nggih. Teko Kendalrejo. Jam lah nggih jam 8 maksudnya jam 8 bengi niku pun teko kene. Aku jam 5 kok. Jenengan nggih. Iya. Nggih kan pimpinan yang sangat luar biasa. Luar biasa, mek yogaku kebablasan teko mlingi. Nggih berarti Sherlock jenengan sing mboten anu. Lah yo mbok jane pahit iki gawe Sherlock sapa ya. Kula pancen budal keng Surabaya niku jam 5. Terus ngetol kan lewat Malang. Dugi ngriki jam 8. Jam 8 kan kula sik micek sik to nang mobil. Apa? Kok micek? Turu. Dia turu gawe apa? Lek mantane merem. Tilem sik to bubuk sik nang mobil. Dilalah kula pesen ten adek kula kok jam 09.00 aku gugan. Lah kok kebablasan sampai jam 10 ning kene caping gunung. Lho. Lah dalah iki kok wis limbukan. Wis limbukan. Sampai aku gopo kabeh ternyata wonten pengaosan Romo Yai sinten kalau Jailani kok iso Jainal. Jailani. Lah ngene iku wae sangat sampean gopoh sampean kaget ya. Gopoh kabeh Lah kok dilalah jam 10 aku durung apa-apa ning kono wis limbukan. Waduh, sida-sida dipotong aku ambek Om Daru. Oh iya jelas. Ya gak iso. Lah kok ngono? Lah jenengan elek ngenyang ae ram. Aku wong ora penak piye to Cahayu karo sampean mesti tak turuti. Nganu, soalnya awak dhewe niku kan pun kados dulur to, Om. Dadi apa-apa kita harus transparan. Ana sakmene prop oke, ana sakmene prop oke. Niku sing jenenge sambung rasa. Musuh siji kakean, dulur 1000 iku kurang. Heeh, bener. Niku kan leres. Aku iki tenan kok, Prop. Enek titik ya tak dum sithik, enek akeh ya tetep tak dum. Nah, menika pimpinan kurang ajar. Lah ngono rezeki akeh kok didum titik lho, Ayo, akeh ya akeh, titik ya titik. Sing penting apa anane kan ngoten to, Om. Lah nggih. Nika wau. Kowe arep ngaturke apa Cahayu? Lelipur kanggo para kadang kang sami rawuh. Tembange arek dangdut rek. Jane cah piye ta kowe? Cobi dangdut lho. C. Wene ndak ya? W ora lho. Adek aku mang wis tas nang mburi kok. Nang mburi ki sakjane apa ya ambu telek lho, Om. Loh, mburi iki lho. Ngono. Oh. Pengusaha akeh Cahayu. Oh, ngaten. Didongake muga-muga barokah kata. Lancar rezekine besok nimbali awake dhewe. Nggih. Yen aku kangen wonten pamundutan Madiun Ngawi to? Iya, saka miri gambar. Nggih, niki Bayan miri gambar. Bayan miri gambar. Niku aku nulis napa WA jenengan? WA Cahayu piye kuwi? Kurang ajar apa? Nggih jenengan balesi. Ya, piye? Bayan pun supe transfer ten nomor rekening. Iya. Ora apa-apa iki dulurku lanang. Duet nggih. Heeh. Kali jenengan kalau wau kan terus kangen kali kula. Iya. Lah aja to lah aku aja pangkon duet lah. Lah terus kali sinten? Mengko ana sing duweti. Enten sing duweti piyambak? Oke. Ketoke gak wani sampean ambek aku. Aja ngono. Cah suling yang duweti engko. Ya mosok aku ngadeg dhewe nang kene ijen. Oh, bene. Pitekno panjenengan Pak Adak ki memang khususan kepengin panjenengan. Nggih matur nuwun Pak Adak. Lah nggih kalau wau kula dereng panggih kalian Pak Adak. Kula namung panggih kali Ibu tok. Heeh. Pinten Mas mau Mas? C. Yen aku kangen karo sliramu tak sawang-sawang fotomu ning dompetku apa kowe ra krasa tak paten sa
Apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang fotomu ning dompetku. Casuling. Oke. Aku njaluk tulung ya Cahayu. Napa Iki sing setunggal paringno sing paragoinan mau, sing setunggal bocah cilik sing sanding gong. Bocah cilik sanding gong. Sik, sampai no main di Kendal Rejo. Kendal Rejo. Jenenge sinten? Arfan Rifai. Arfan Rifai. Saya njajal pargoi maneh saya njajal. Masa kuwi Arfan Rifai ya kok iki ta. Terima kasih tosik. Wah. Sik, remen ditanggapno wayang remen. Temen. Matur nuwun kanggo Pak Hadak sekeluarga wis ditanggapno wayang sampean yo iso pargoi ndang. Ya. Matur nuwun Pak Hadak. Iki lha kowe iki lho kudu pargoi iso kok. Makasih Mbak Po. Makasih Pak Pomu. Pak Pokmu. Nggih, matur nuwun nggih. Niki setunggalnya sinten? Lari alit nika. Pundi to? Oh, Masya Allah, kene cah ganteng. Sini cah Sing ganteng. baju merah ayo cah bagus. Enak ibuke dipangku ibuke kae. Oh, nggih nyuwun tolong niku nyuwun di tolong. mriku mawon. Cobi Amit nggih. Om Daru. Ya. Kula nggih alit lho. Kok gak iso? disangoni? Namanya Tondo. siapa? Andriano Ndak ngantuk. Dalang Daru apik orang. Mboten kelas berapa sayang? 2 Besok hari apa? Jumat Enggak sekolah? sekolah Enggak ngantuk ya? mboten Seneng lihat wayang? iya Besok cita-citanya apa? Wis kena duit 50.000 lali cita-citane. Terima kasih. Silakan kembali. Yo, koyo kuis saya. Besok cita-citanya apa? Tolak. Bingung ah. Batine wis kadung oleh duit Ya iku mau rezeki saka panjenengane Pak Hadak dadi kena kanggo kanca-kanca. Nggih, pokoke sing penting sehat nggih Om nggih. Alhamdulillah, Bagi-bagi sing penting yo rezeki kuwi, Kak. nggih. Banyuwangenan Cahayu. Oh, Banyuwangenan nggih siap. Kalian jenengan nggih. Jojo tak aku tak Jenengan iki kok mesti gak gelem aku lek nek karo karo awakmu aku. tenan aku don aku. Lalah don apa? Sesuk elek dhewe karo. Yalah boten. Pokoke ndak ning kene cedhek maratuwa bence ya. Oh nggih, mara supaya jenengan ngriki. Mirsani. Ibu meneh. Ya ampun. Bu Tati. Bu Tati Sugeng Dalu ngapunten nggih pancen mantune kados ngeten iki. Asem Loh maksudnya kan dengan keadaan seperti ini pekerja seni ngoten lho. Iya, aku pik-piken ngono lho. Hah? Pik-piken ngono. Nggih. Api-apiken ngono lho, aku kok nit pik-piken. Mbah nyuwun slendrone, Mbah. Oh, slendro tak pikir belambiangan. Lah nggih to niki to? Oh, Slendro iya. napa pelok? Wis nyumanggakne sampean. Nggih, slendro mawon. Membiat sak monten nggih. Timbang keliru lho, kula tahu ngeten iki keliru. Masa? Nggih. Masih aku ngene iki ya keliruan ya tahu, Om. Namanya juga manusia ya Cahayu. Nggih, leres dadi gak ada yang sempurna ya, Om. Membiat mayon eman suarane gandeng pelambiangan. Tak aturke kelawan kang kagungan kersa Ibu Rul Siana sebab panjenengane ingkang nyuwun panjenengan. Oh nggih. Sing nambahi ya kuwi. Oh nggih. Aku ya Bu jenengan Matur tambahi nuwun lho, kula Bu. petakne probo aku. Matur nuwun lho Bu, mengke kula nggih ditambahi. Niku kan saking Ibu piyambak to, mengke kula kan ditambahi Bapak. Nya
Suaramu kok iso apik to Cahayu. Biyen kuwi gurahe gawe apa? Mboten gurah. Riyen nganu, sering dikirimi Rama mik. Cak Tawar. Kurang ajar. Nggih sami mawon Om, sami jenengan niku dare napa, kula mangane napa. Nggih, ceritane sejarah nggih ngoten. Mik tanpa kabel. Wartawan aku lek ngene delok. Iki cahe piye lho karo bapake. Kon Belambiangan Belambiangan Ojo takon senang susah dongakno muga-muga aku iso nekakne Cak Tawar karo sampean. Amin. Aku kangen karo Cak Tawar ya. Nggih nggih Om nggih. Dagelane Cak Tawar poh jan. Aku ya karo gol loket. Aku kangen karo menika wonten julukan anyar kok. Anyar. Nggih. Piye. Tawar metik. Wah, kok iso tawar metik? Kan tanpa gigi. Oh iya. Karo bapake dhewe tak sia kok ya. Lho kula lek kali Rama Tawar menika nggih profesional kerja Om, di panggung ya di panggung, tawar ya tawar. Nah iki lho didik aku. Tawar. Iki lho didik sopan basa terus probor ini tawar. Tapi pun jenengan critakne ten ngriki, mengke mboten nanggap lah. Oh iya. Tanah India gumelaring taman sari nuswan bawa menika wonten sing pelok barang ono ya malah apik malih Om apik meneh mengke mawon lek pun ditanggap iya Yanus niki mau pos mlinjo nyuwun gerajakan Banyuwangi Cahayu siap ya diparingi monggo gerajakan Banyuwangi Citrono panggung promo iki Ibu Cahayu yo Gerajakan Banyuwangi raina bengi sing tau sepi lanang wadon kang nekani ilangake susah ing ati lungguh ring pasir-pasiran semburan manuk seliwiran lanang wadon uder-uderan Gandeng tangan ning pinggiran pinggir pesisir
susu. Manuk manuk selera lanang wadon uber-uberan yen ning tangan ning pikiran pikiran masih Matur suwun Cahyu ya. Nggih, matur nuwun. Lenggah sik engko digilir ya. Siap. Niku lho pun lali ngateman niku wau joget meneh. Ayo. Matur sembah nuwun.